Alhamdulillahirabbil alamin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalah as-salisa wal isrun nggih. Ute maqalah kang kaping 3 lan 20. Nomor 23. Iku an Abdillah bin Mubarak radhiyallahu anhu annahu qala. Dawe ngeten, inna rajulan hakiman jam'al ahaditsa fakhtara minha arba'ina alfan. Inna rajulan sak temene wong lanang hakiman kang bijak. Wa ta'al hakim man wong ya'rifu kang ngerti sapa man alumura ing pira-pira urusan. Alamah ya alaiha maksudnya ngerti urusan sing maknane padha. Jamaah ngumpulna sapa rajul ala hadis sing pira-pira hadis. Fakhtara mongko milih sapa rajul min sangi ahadis. Hadisat sing pira-pira hadis al-majmu'ah kang den gumula. Milih arba'ina ing 40 apane alfan ewune. Dari ribuan ratusan ribu hadis dia milih 40.000 minal hadis sing pira-pira hadis al-muntaqati kang den pilih, kang diselir utawa kang den pilih. Sumahtara mongko nuli milih sapa rajul minha saking arba'ina alfan, ail arba'ina alfan milih arba'ata alafin ing 4.000. Dari 40.000 disortir meneh dekne milih 4.000 minal hadis sing pira-pira hadis al-mustafati kang den pilih. Semakhtara mongko milih sapa rajul minha minal arba'ati alaf milih arba'ami aten ing 400 minal hadis sing pira-pira hadis al-mustakhrajati kang den simpulno. Manane kang den keluarno kang den simpulno. Semakhtara mongko milih sapa rajul minha sange arba'ati mi'ah milih arba'ina hadisan. Ing 40 hadis mubajjalan ingkang sing unggul. Mubajjal sing diunggul. Semakhtara minha ya lafaid arba'a kalimaten ing 4 pira-pira kalimat. Arba'a jumalen dikasih papat pira-pira kalimat minal hadis sing pira-pira hadis al-mustakhlasati kang den simpulno, kang den sarikan. Jadi mustakhlas khalis itu maknane sari. Sari ihdahunna. Jadi kepenak ya sanggo hadis patang pira pertama itu 40.000 dadi 4.000 dadi 400 dadi 40 dadi papat. Dadi tok kowe karek papat iki. Aneh-aneh. Ihdauna di salah siji ini arba'u jumalin atau arba'u kalimatun ngene. La tasikon nabi mru'atin. La tasikon aja percaya tenan sira bimru'atin kang wedok. Aja guman ke percaya wedok. Aku ora trimo percaya kalah. La tatmainna tegese aja anteng sira ilaha maring imro'ah. Nah, cara ngalim-ngalim ora oleh sering jagungan mbek bojo. Sesuk ketularan mental wedok, paham. Ora oleh wong sering jagungan mbek bojo. Sesuk mentale dadi wedok. Akhirnya noto gelas, barang sira penting-penting dipikir, penting ora dipikir. Iki ana kiai ra mikir Islam ning ndi digusur, Islam ning ndi ditindas. Kok kesuwen jagungan mbek bojo. Pikir meja iku jek rusuh. Anake rong didusi. Ngarep rong disaponi nganti ra roh njowo Islam ditindas wong lanang musibah. Karo dhisik apa la tasikonna bimro'atin. La tatmainna tegese aja tenang sira ilaha maring imro'ah wala tak tamin halan aja percaya sira ha ing imro'ah ala kuwi halin ing atase saben-saben tingkah. Bala buta bali ora tan kena ora li rajuli gedhe wong lanang dal hirati sang sira. Karo hati syirkatul wiri. Tegese ora seneng nyekutonine wong liya fi haqqi dalam hak rajul. Nah, sate sira payu ning Indonesia, wong Indonesia abdus yo jaga wedi bae wedi wae napa bojo. Wasaniatu tesing kaping pindho ngene, la tahtaron nabil mal. Aja kebujuk sira bil mali kan dhuwit. Ela tadunna sekjane engko sira al amna ing rasa aman minal halaki sing rusak bisa babil mali sebab kowe dhuwit. Kamu jangan ira terbebas dari kerusakan mergo dhuwit. Falam tahfat mongko reso jaga sira al umura ing pira-pira urusan. Wala takunana jono sira mahduan wong sing ketipu bikasratil malar lan akiye dhuwit, akiye dunya ala kuli halin ngatasi saben-saben tingkah. Bala buddha balikan kono ora menak ikhtiati sangi hati-hati wa minta tadzakuril akhirati lan sangken eling akhirat. Wasali satu sing ketiga ngene la tuhammil ma'iddataka. Aja ngebai sira ma'iddataka ing weteng sira ing perkara latutiku kang ora kuat apa ma'iddatuka ku ing mah. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aslu kulidain asal usul sekabehane penyakit wal barodatu iku banget tumpukane pakanan. Rawang riwayat hadis sapa Ad-Darqutni Anas wa Musni wa Ibnu Aiman Ali wa Ani bin Mas'udin wa Ani Suri asdukul idain. Utawi asline saben-saben penyakit muta'alliqun iku bergantungan bil ma'idati lan weteng atuh mati kang kebak wa ya kang aran
tuhmah iku idkhalu tu'amin lebokno panganan ala tu'amin atase panganan liya. Mangan neh, mangan neh. Wa kadza surf lan iku mengkono-mengkono idkhalu tu'am ala tu'am surful ma'i te ngombe banyu akibat tu'ami sause mangan obena tu'amene utawa antarane mangan loro. Qabla hadmil awali sedurunge dihancorone pakanan sing awal. Pakanan sing awal urung kober di sistem tubuh, dihancurno sistem tubuh, diproses susu pakani meneh. Sitok urung diproses pakani meneh iku awal-awale penyakit. Warabi te kang kaping 4 ngene. Latas mak aja ngumpul sira menal ilmi sang ilmu mak ing perkara layan fau kang ora manfaat apa mak ing sira. Kala dawuh sapa rajulun wong lanang la Abu Hurairah tamaring Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Inni uridu an ata'allamal ilma wa akhafu an udayya. Ini saat temen ingsun uridu ngersakno ingsun an ata'allam ento belajar ingsun al ilma ing ilmu, tapi wa akhafu lan kuwatir ingsun an udayya to an adiyahu sami. Atau an udiyahu sami terkenal. Yen to nyonya ingsun hu ing ilmu. Kala dawuh sapa Abu Hurairah kafa cukup. Apa bitarkika oleh meninggal sira lili maring ilmu apane ido atan apane nyanyian. Pokoke ngaji ra iso nglakoni lah. Mergo wong ra ngaji iku berarti wis nyonya napa ilmu kafa bitarkika ilmi ido atan. Pakolan dawuh sapa Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Dawuh ngeten. Min maka yiti syaitani tarkul amali khaufan min ayakulan nas innahu la mura'in. Min maka yiti syaitani iku setengah sangking rekodayane setan. Tarkul amal iku te ninggal ngamal khaufan krana kuwatir. Min ayakulan te sangking ento komentar sapa annasu manusa. Ada orang tidak amal hanya takut dikomentari innahu la mura'in. Innahu sak temene wong la mura'in wong sing riya. Mergo li anna tadhirul amali krana sak temene nyucekno amal min nazaati syaitan. Ainu begini, nazaat mana nazaat? Nazaati. Min nazaati syaitani saking pengaruhi setan, pira-pira pengaruhi setan bil kulliyati kelam total muta'adzir ku angel. Fala waqafna mung lamun nyaratno kita al ibadah ta ibadah, kita syaratno alal kamal ing atase sempurna. La ta'adzara itine angel apa istigholo ketungkul bisa ing lan perkara minal ibadah sing pira-pira ibadah. Kalau kita mensyaratkan semua ibadah harus ideal, tentu itu sulit. Lewat dari kau temong kono ta'adur ku yujibu itu son jalari apa dalik al bitola ta ing kosonge ngamal. Bitola ing kosonge ngamal. Iku nak maning nganggure ngamal. Alati kang ya kang telati ku aksa goroti setan iku puncak sangka cita-citane setan. Walidalan krana iki kala dawuh saubadun sebagian ulama dawuh ngaten siru ila wa urjan wa makasira. Siru mlaku sira kabeh ilawahi menuju maring Allah urjan hale pincang wis pincang-pincang lah manane salah-salah lah maka sira lan hale hancur-hancuran lah wis ora bener lah terus niki sing kula gadah rencana nerangno tenanan gitu terus katen kula terangno ya wong wedok iku tetep diwatak wong wedok kepingine disayang dikasih iku lho balen wong wedok iku tetep nganti mati ki mentale wong wedok disayang dikasih. Jadi misalnya bojo duwe akeh ya kepengin diberi, dikasih, disayang. Itu oke benar dan itu dibenarkan Allah karena memang itu wataknya perempuan. Bahkan Allah ngendikan ciri dasar yang wedok awamai yunasya'u fil khilyah napa? Yunasya'u fil khilyah, orang yang didesain Allah yang orientasinya itu memang khilyah napa maca. Napa? Maca. Sementara wong lanang itu didesain pangeran ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Qawwamina bil qisti syuhada lillah. Lelaki itu didesain pangeran itu penanggung jawab kebenaran. Bahkan di antara yang disebut Allah itu penanggung kebenaran itu diulang beberapa kali di antara yang disebut Allah itu walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin. Meskipun kebenaran yang ditanggung kaum lelaki itu kebenaran yang bahkan menyudutkan kita. Kebenaran yang merugikan kita, Allah itu merugikan. Kebenaran yang merugikan kita awil walidain atau merugikan dua orang tua kita. Walau ala anfusikum awil walidain wal aqrabin. Cirinya itu beda sekali. Sehingga kalau satu cita-cita agama itu dikonfirmasi mbek cawe itu ora kasil. Sebab itu nak kowe ulama tenan kudu ana waktu nyayang bojo itu ya ada waktunya. Waktu kon temu padha wong anane. Contoh paling gampang ya ten, contoh paling gampang. Saya itu punya teman Gus banyak, punya teman wong alim ya banyak. Iku wis koyo sepakat, koyo nek ketemu ora usah ngajak bojo. Mergo nek ngajak bojo iku wis jelas. Komentar bojone iku gendut. Iku piye ora njaga tubuh ya. Engko sing kuru jare ra krumat.
Ribet. Ngono kadang sing lanang katut. Napa? Padahal kita ini punya tema-tema besar menyangkut manhaj ngawal Islam. Misalnya begini ngawal Islam. Ada orang yang pakai teori sebab akibat. Misalnya gini, saya tuh sering berdebat sama Gus-Gus. Misalnya begini. Api itu kue di pondok gede apa cilik? Ini bakas antar wong alim. Api itu ilmu kita manfaat ta ora? Api itu kancana no fasek apa ora? Api itu piye? Yo ulama sing gak tahu kancana ulama. Alasannya masalah kan. Aku nak ketemu podo kiai ini, aku penyakitku tanafus. Tanafus itu memaksakan ketok pinter, memaksakan ketok pantas. Sementara aku nak ketemu wong bodoh, iku mulang didik. Sehingga kiai ketemu kiai sering ya rapati apik. Mergo kompetisine tanafus. Api-apian ilmu, api-apian penampilan, api-api rumus. Akhirnya gak bener. Tapi orang ulama sih seneng ketemu wong bodoh. Alasannya aku nak ketemu wong bodoh, wong goblok udah diistibad, memperbudak mereka. Sehingga aku bermental Fir'aun. Ini kan sudah jelimet, nopo? Wong wedok ora tok, nopo? Lah kadang wong lanang iku sering jagoan mek wong apa? Wedok. Sampeyan tak critani Sufyan Ats-Tsauri ku nate ketemu kanca ulama. Imam Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i. Karena ketemu iku janjian. Ketemu langsung kesemper Sufyan Ats-Tsauri. Ketika ditanya, "Kenapa engkau kesemper?" Ala tuhibbun anta tazayyana li wa atazayyanu laka. Bukankah kamu mempersiapkan ilmu supaya kamu pantas ngomong di depan saya? Saya juga mempersiapkan ilmu supaya pantas ngomong di depan kamu. Ternyata kita ini podo-podo kaulane setan, kaulane riyak, kaulane tasanno. Ini pertemuan kita yang terakhir. Tapi banyak juga ulama sing gak seneng ketemu wong melarat. Alasannya engkau nang aku di mental istibad, ngongkon-ngongkon, ngatur-ngatur kayak Fir'aun. Jika ulama itu banyak sekali dan itu khas wong lanang, gak mungkin wong wedok coba kasih. Jadi wong wedok Yunas sehingga dawe ulama kejogeman percaya wong wedok maksudnya dalam konteks ada sesuatu yang kita tidak mungkin minta persetujuan wong wedok gak mungkin. Paham gini ini penting kalau atur. Mereka beda, selerahnya itu beda. Di pulau ini malah jadi ulama dulu itu macam-macam. Nanti cara pulau kiai, kiai kadang ya tukaran. Mereka baru kaya rapati cocok itu. Terus mereka punya umat binaan masing-masing. Nah cocok misalnya yang pengurusan ya kompetisi kepemimpinan. Misalnya orang pengurusan ya udah basa-basi gak jelas. Ya, makanya dari Sufyan Ats-Tsauri, bukankah sebelum Anda ketemu saya mempersiapkan ilmu untuk ketemu saya juga demikian. Akhirnya aku bek kowe iku mau podo-podo tazayun, pepaes-pepaesan iku mentale wong itu. Makanya kita ini harus jaga energi, jaga keikhlasan, jaga macam-macam. Kok tidak gampang, ngelola hidup ini gak gampang. Ya, ngelola ini hidup. Tapi apapun tidak gampangnya, kerja sampai terus gak ngamal. Kok nak gak ngamal, itu cita-cita besarin apa setan. Melakukan Allah itu cek pincang, cek picek, cek gaut, pokoknya sementing melaju menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ada ulama itu cara pandang gini, dan ini Thariqah Sadiliyah. Kalau ceritanya, khasnya Thariqah Sadiliyah, aku tahu nganggep kesalahan itu kesalahan. Kesalahan yang enggak maksiat maksud saya. Misalnya begini. Gue misalnya wis sholat terus takbir maca Fatihah, maca surat, eling ngemen dhuwit. Eling badi kita ora, engko mulai jamu bojo ta ora. Atau misalnya kita dadi imam eling makmumku setuju gak be wacaanku piye. Itu cara Sadiliyah gak salah blas. Oh, kabeh kesalahan dalam ibadah cara madzhab Sadiliyah iku gak salah. Alasan madzhab Sadiliyah masuk akal. Sampai beliau ngendikan gini. Qalilul amali. Nggih, qalilul amali. Ma'a syuhudil minnati khairun min kasiril amali ma'a syuhudit taksiri. Kalau hafal makalah. Jadi amal yang sedikit dan kita matur nuwun be Allah yang luar biasa karena ditakdir melakukan amal itu. Iku luwih apik tinimbang ngamalmu akeh tapi selalu merasa salah. Alasan madzhab Sadili masuk akal begini. Kowe ditakdir salat itu luar biasa ketika orang lain enggak ditakdir salat. Kowe maca Quran luar biasa ketika orang lain menikmati perempuan yang haram, menikmati dugem, menikmati narkoba. Terus setelah kamu baca Quran khatam atau salat khatam, aku sholat tapi saya ngereling pangeran. Aku sholat bosah mbora. Aku sholat buat ditompo pangeran mbora.
Berarti kamu itu tadoyuk bil ibadah, nganggap ibadah itu problem dan itu cita-citanya setan, yaitu nganggap ibadah itu problem. Makanya madzhab Sadiliyah itu pokoknya asal ibadah, iku luwe apik timbang kowe memaksakan sempurna. Malah sebagian makalah luwe ekstrem meneh. Ru'yatut taksir fil ibadah nau'un minasyirki. Kowe melihat ibadahmu ana kurange iku bagian dari syirik cara Abdul Hasan Asy'ari. Mergo gak matur nuwun, wong sak kowe kok kepengin sempurna iku wis keangkuhan. Jadi diwalik cara berpikir macam berapa? Sadili. Makanya satu punya cerita unik dalam hal ini. Mbah Nafi itu putrane Mbah Dullah Salam Hajin. Sebelum beliau kabudut 3 tahun kan sering nimbali saya. Bahkan beliau sering ngendikan itu melok akhir tahun pisan-pisan lah mulang ning matolek. Dan itu saya turuti. Mbah Nafi itu gen Mbah Dullah. Itu beliau cerita, aku dhisik iku pernah mbah sama saya, kalau saya nimbali beliau itu pernah mbah. Aku dhisik iku kon mulang ning sarang mbek mbah mun gak gelem. Mulai kon mulang mbek bapak gak gelem. Alasanku yang ngerasa orang alim, orang bener. Akhirnya aku gelem mulang kok dikandani kiai. Celuk. Ini cerita kiai wali. Kenapa kira gelem mulang? Kalau wedi salah bah. Nyongkone Mbah Nafik muni wedi salah iku tawaduk, no? Buang. Lha apa kowe nabi dek wedi salah? Sing ora oleh salah iku nabi, ora nabi dek wedi salah, sombong. Jadi justru takut salah sudah sombong. Kowe ku sapa kok nganti wedi salah? Wedi ra wedi mesti terjadi. Yo ta. Lewat wedi kan mesti terjadi. Jadi wedi salah tok keangkuhan. Akhirnya terus mulang. Ya misalnya ke sholat ya udah aku pe sholat aku tidak ditompo. Wedi ra wedi sholatem piye? Raine sholatem ndak nganti. Misalnya ke semaan wah menculote ya akeh. Pemenang sing nyemak awang-awang mau mendelok pojok itu. Ya mesti ra ditompo mbek pangeran nak nuruti sempurna ya ta ora. Ya al-mutasikum bang dua harus mengkosok rafal yuri tunggu kodo-kodo ya piye ora ro. Wong cara batini wa akhir wal asri sing nyemak ya ora ro. Apa mana itu samsu kira itu nuju mengkatur itu jibalu sira bareng apa? Ida jati tomalu gue mbok gendhe sing kita sokoh ya. Ah lucu-lucu sumpah ngono. Wong sing nyemak mau delok pojok itu. Saya kulo sifat terus innaka idzal lam nadzalim terus pojok-pojok itu. Enggak ya dungane khataman. Mane kula dikonco hafid bocah lan nek donga barik lana ya Allah bijibtil Quran. Kok iso cip mau ngicipi dok asline ora sempurna. Kadene aku ngerti nek gak sempurna. Artinya dunia ini tidak pernah sempurna. Jadi kalau balen malih ciri khas mazhab Sadili itu adalah wong ora oleh ngrasa salah. Ya, Imam Sadili itu di murid alim jenenge Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi di murid alim jenenge Ibnu Athaillah As-Sakandari sing aran kitab menapa Hikam. Jadi cerminan mazhab Sadili ya apa yang ada di kitab menapa Hikam. Nah, Indonesia niku kesuwen dadi wong perasa karena wong timur. Salat itu kan salatku ditampa-tampa ora. Ada mazhab Sadili ki ngomongno diwahmu, sirik ki ngomongan. Piye-piye setan mangkel, piye-piye kowe sujud. Keren, pokoknya emang kalau setan itu keren. Allahu Akbar, Allah mbok takbirno. Setan wis mangkel. Wes ge pasti kowe eling utang lah. Bariku kowe sujud sungkeman ning pangeran. Pas iku padahal kowe ndonga ya Allah paring ora jabatan. Wes ngono lah setan delok kowe wis mangkel. Wah, semane zaman akhir ana wong sujud. Paham? Iku cara madzhab sinten Abdul Hasan apa? Asy-Syadzili. Piye-piye ke ditakdir sujud minnatun minallah, peparing sangka Allah. Kudu mbok sekseni. Lane qalilul amali ma'a syuhudil minnah minallah khairun min kasiril amali ma'a syuhudit taqsir. Iku cara madzhab sinten Abdul Hasan apa? Asy-Syadzili. Misale zaman ngene kok ana wong semaan Quran maca Quran. Ya mesti keliru ya jajal semaan nek cepet. Jajal wis sing hafid lah. Orang, baru kalau dia dulu wala kulis yang kodara dia kalau motor hadir dia belum mau wala situ. Wah dan ketika Furrohim Basil Hakim Jorarroh, pokoknya ngerti wes. Wah sucu-sucu, mama iya tikum bima imain. Ini gue tak seng fase seng kena dirungokno. Nunggu kalau memang suruh mantap video materi bagaimana? Jangan bermam nu baik kalau ala kulus. Bu cucu yo koper. Padahal dengan wabikul li harfin. Perkara macane ora usah ngono wae ku lijus entok wae nek per hurufe wis melengkar yakin tak jamin wis ora ngenyel fakta kok
Mana ngerti sing nyemak wong awam, sing nyemak ndelok pojok itu. Iya lho. Nah antar hafid malah konangan. Kita tidak pernah sempurna. Tapi biaya zaman akhir kita bisa sukses mangkel setan. Zaman gini kok ana wong sujud. Zaman gini kok ana wong sedekah. Zaman ini kok ana wong maca Quran iku setan wis kalah. Dan kita kudu yakin iku minah minallah peparing sangka. Jadi ibaratnya ngene lho. Misalnya aku ketemu Ruhin tak kei sego tok ra ana tempene. Terus Ruhin ketok mangan asik. Padahal ini jauh dari sempurna. Gak ana lauk pauke, gak ada 5 sehat, 4 sehat 5. Terus Ruhin mangane ketok seneng, tentu aku seneng. Padha kita diparingi salat, bentuke salate kita sing diparingi Allah ya wis ngene iki. Eling utang, eling dhuwit, salate rapati bener. Tapi ku peparingi Allah. Banyak orang di luar kita yang sama sekali tidak salat, ya sudah kita syukuri saja. Iku luwih apik timbang kowe memaksakan mergo kena memaksakan sempurna bar salat kowe ngeluh ora kok bermuni alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadallah. Nah kowe memaksakan sempurna akhirnya tadayyuk bil ibadah, taharrus bil ibadah. Ibadah mbok anggap problem, ibadah mbok anggap muskilah, sesuatu sing menjengkelkan, sesuatu yang tidak mengenakkan. Akhirnya kowe nyifati ibadah iku problem. Lah iku hoyatus syaiton iku cita-citane setan. Lalu dari Imam Syafi'i itu gak ada orang ibadah kok maksa ikhlas. Dari Imam Syafi'i orang usah maksa ikhlas. Piye-piye kowe nak maksa ikhlas akhirnya ra iso nglakoni. Nek gak iso nglakoni akhirnya ki ninggal ngamal. Lah ninggal ngamal itu cita-cita terbesare setan. Lalu cara ulama riyen yang ngendikan siru illallah urjan wa makasira. Kowe sowan ning Allah wis pincang-pincang lah, deglek-deglek lah, tapi kowe wis bener menuju ke Allah Subhanahu wa taala. Dadi ibarate kowe ditimbali Allah ruhen rene. Urung adus ya mara, pincang ya mara, rong siap piye khase ditimbali ku mara. Aja kok aku tapi urung adus, urung toto-toto, urung salim, memaksakan sempurna. Iya nak kesampaian ora. Ya, jadi mulane aku tak kenang dhewe Banafe. Aku iku mari gelem mulang iku. Barang gak gelem mulang aku tak kenang tenan dhewe piye. Mana saiki skapundhut. Lah terus piye? Nek aku wedi salah piye? Terus kula mboten wani mulang. Terus kowe kepengin bener nggih. Yang gue kok pengen bener, bangunin Nabi tapi. Cara kula setuju, sapa sih sing ora salah ya? Kowe ngrumat bojo bener ta salah? Salah, ngrumat anak ya salah. Nekani hak guru ya salah. Siapa? Di mana saja kita ini potensinya hanya terus kowe ra nglakoni. Kepengin sempurna tok sudah keangkuhan. Kowe iku sapa kok kepengin sempurna? Wong ada salat was-was takbir bulan baleni ganti nyampeni wong bahas malah. Ada kepengin Allahu Akbar aku rong hadir balene. Allahu Akbar aku rong hadir. Bangune pangeran butuh hadir tapi hadir pangeran ora piye-piye. Lah nek jare kancaku nek ana was-was, wong samu pangeran perhatekno salatmu wis dibarno. Ada was-was barang. Serau sawas wong pangeran wis takbir Allahu Akbar. Paling gak ning atimu ning Gusti secara fakta nek jenengan Allahu Akbar. Soal ati kula salah kula mawon ben salah lah. Anu kula nek salat itu puedi. Aku ora percaya ora urusan ditampa pangeran ta. Cara aku wis keren. Zaman gini kok sujud, cara setan wis kakuatis. Roh sujude kita wis kakuatis. Pas sujud ora bener Allah, tapi setan roh penampilan nang sujud wis kakuatis. Masyhur setan nang sujud ku nangis. Hei Bani Adam kowe kon sujud gelem sujud falakal jannah kowe iku untuk jatah swarga. Aku kon sujud ra gelem aku iku neraka. Nangis. Lho wis iso nangis setan malah kula ngeluh Gusti sujud kula ditampa ta ora. Sesuk mending ngene. Gunane apa aku sujud nek gak ditampa? Lho wong kok ora ora gunane sujud neraka kowe. Wong kok ora ora gunane sujud. Jenenge khase manusa ya sujud iku sungkeman ning pangeran. Gara-gara maksa ditampa akhire ora ora gunane. Apa artine sujud nek ora eling pangeran? Nek kadang balik pidato, balik ora pati iso ngaji, barno ora wis. Wah, maksudnya sak uni-unine ngono. Maksudnya wis ben ngomong ngono, tapi kita ora oleh di pendapat ngono iku. Apa artinya sholat kalau tidak khusyuk? Sholat tidak ada artinya. Diutang loro-loro tidak ada gunanya sholat. Sholat gunanya eling pangeran, tapi artinya eling tetap ada ritual sing nunjukno kita takzim ning Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Bariku kabira walhamdulillah guys. Terus eling pangeran tenan. Tapi setan krungu kalimat iku miris. Itu gale wong Indonesia, masih ora pati loyal mbek Indonesia tapi sisi NKRI harga mati. Oh, iku wong Papua miris wah ra kena dinyangi nak ngono. Senajan to sing muni ora pati paham pokoke NKRI harga mati. Tapi wong sing krungu iku paling gak wah berarti sangat Indonesia. Paham ya?
Ya kaya wong eno sing ora paham seketune sampe Nahdlatul Ulama apa wong wis mikir ya. Wis mikir. Pemenang tu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah mikir ya. Cara setan mikir, wah ketune la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wis tetep lumayan wis tak kandhani. Dadi penting wis kaya paham ya jadi wong kepengin sempurna gue satu kesalahan. Kayak kepengin sempurna itu sudah satu kesalahan, satu keangkuhan. Mane kamu di antara munajat mbek pangeran ngene. Ilahi kaifa la tahsunu ahwali. Teng harokate kitab kula la tahsunu. Ilahi kaifa la tahsunu ahwali wa bika qomat. Ya Allah, bagaimana perilaku saya ini tidak baik. Toh awal-awal perilaku ini engkau yang memberikan. Kowe iso salat itu kersane Allah. Kowe iso maca Quran ya kersane Allah. Saiki kita ngaji ya kersane Allah. Kok ora apik piye wong kita salat itu dikersane Allah. Bar kowe iku kowe mau ngeluh ditampa ta. Ditampa ora iku hadun nafsi blok goblok. Kowe kepengin ditampa iku ujung-ujunge mlebu swarga kan ya ta. Terus kepengin ngeloni widadari ya kelakuane mak ngene iku to. Lah lha opo kepengin ditampa ujung-ujunge mau ben swarga ngeloni widadari kira kudu ngeloni widadari ape porno aksi iku. Porno aksi apa pornografi sampeyan kowe bareng. Lah nek kowe pancen kawulane Allah tenan kon sujud ya sujud piye simbol ketundukan ning Allah Subhanahu wa ta'ala fasjudu lillahi wa'budu matur nuwun Gusti jenengan menekdir kula sujud. Wes ngono tok. Kok sam mikir ditampa tarah ditampa. Kula mboten ate terlintas. Mulan kula mboten ate donga ya Allah salat kula jenengan tampa. Cara kula itu keangkuhan. Kula lho pikiran kula. Lah kaya aku ya gak apa-apa jenenge ora pati mikir paham ge. Maksud ora kok tak sahno pendapatmu pendapate wong ora tau mikir. Saya aku takok, kowe kepengin salatem ditampa, nak utek-utek kaya kowe jajal pikirane. Ya jawab. Bus swarga terus ape wopo jajal kenane swarga aku takok. Pak mergo jarane widati lho. Kowe kok mulai. Iku mergo kapok di bojo elek ning donya to dadi. Tapi nak kowe pancen kawulane Allah tenan wis fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati. Ciri utama ubudiyah ku sungkeman ning Allah Subhanahu wa taala. Fasjudu lillahi wa'budu wis ditakdir sujud luar biasa warka'u ma'arraqin wis matur nuwun ya Allah jenengan takdir kula sujud iku jenenge qalilul amali ma'a syuhudil minnah minallah khairun min kasiril amali ma'a ru'yatit taqsir. Dadi wong ibadah sithik lah tapi yakin nek iku rahmate Allah. Sak kula mawon jenengan takdir salat Gusti. Sak kula mawon jenengan takdir maca Quran sing afdole kaya begitu. Saiki kitab paling afdal iku Quran, diturono Jibril, dipanitiani 70.000 malaikat jatuh. Sak kula mono jenengan takdir maca Quran. Kira rasa mikir, aku maca Quran sayang ra paham. Sing darani ke paham ya sapa? Paham. Aku maca Quran sayang gak hadir ra iso nangis. Sing darani ke hadir yo sapa? Banggune iki Abdul Qadir Jilani apa kok pengen sempurna. Aku paham Quran tapi ra ro maknane wis roh. Cangkeman. Ya sudah begitu. Pokoknya kabeh sing ilawah siru ilawah urjan wa makasir. Wis kowe iku mlaku ning Allah, pincang-pincang lah, pecah-pecah lah mana dengan segala keterbatasan kita. Pokoknya butuhe iku ilawah wa fillah walil lah. Mane cara hikam nak tunggu ilahi kaifa la tahsunu ahwali wa bika qomat. Bagaimana perilaku saya ini tidak baik wa bika qomat. Dan karena engkau juga semua perilaku saya terjadi. Lan kula boten nate. Kalau betul nanti ngeluh betul nanti, isin bilang ngeluh. Mau kalau kerungu dikandani malaikat Jibril, nak hak kau ikut sebenarnya pun rokok, kalau ya susah. Terus piye? Paling banter kita melbun rokok, bukti nak kita doif, kita lemah, nganti kepen buswargo ora kesampaian. Orang kepen bun rokok kesampaian, mau kita lemah. Nak lemah berarti kita kaulane apa? Ya cara wong-wong soleh-soleh itu dikabarin bun rokok. Imam Syafi'i malah parah meneh ning nadumane pas sampai kabundut. Fa in tantakim minni falastu bi ayisin wa inta kholat nafsi bi jurumin jahannama. Kulo nu gadah nadumane Imam Syafi'i. Niki betapa beliau itu orang sufi besar meskipun beliau ahli fikih. Walamma qasa qalbi wa taqat madahi bi ja'altu raja'i tu na'fi kasulama. Ta'azamani dzambi falamma qarantuhu bi afika rabbika na'afuka a'zama. Terus kula nggih eling Gusti, kula nggih dosa. Sakjane kula nggih miris ro dosa kula. Tapi saya tahu ampunan engkau lebih besar. Terus fa in tantakim minni falastu bi ayyisin. Kalaupun kau menyiksa saya pun tidak putus asa sangi rahmatin jenengan. Wa in dakhalat nafsi bi jurumin jahannam. Meskipun diri saya karena dosa saya sudah masuk neraka.
neraka. Jadi orang dulu itu luar biasa. Karena apa? Kalaupun kita misalnya mlebu neraka, apa itu menghilangkan status kehambaan kita? Kita tetap butuh menghamba ning Allah Subhanahu wa taala. Makanya banyak orang masuk neraka terus wiridan ya Hanan padahal sudah dikokri jahanam. Kemudian ditanya sama malaikat Jibril, coba tanya orang itu kenapa dia tetap ingat saya padahal tak siksa di neraka. Terus diparani oleh Jibril. Kenapa kamu masih muji Allah sementara kamu di neraka? Memang masalahnya apa? Pangeran tetap pangeranku, jadi tetap puji. Lah tapi kan dilebokno neraka, jan aku nakal, lha dilebokno neraka. Tapi pangeran tetap apian. Terus Jibril matur pangeran bahwa dia jawabnya gini, terus dari pangeran, "Sekon wiridan ing swarga." Tak warai ya kiat-kiat ning neraka. Lah dadi ku tulis ya. Dadi men ben neraka ben eling aku. Aku dijajahi Gus Pak. Tapi aku aja mlebu. Ngono apa kon mimpin Agus istighosah ning neraka. Jenengan sing mimpin sembrono. Ketoke alamatku ra ning neraka sembrono ngawur iki. Tapi itu cara madzhab Syadzili memang seperti itu. Jadi kalau baleni malih, mane ya sebenarnya ayo ora usah ndek bayangno kudu alim alama, kudu gak tahu salah. Kudu omongan hati-hati ya ora usah alami wae. Utawa miso ya miso, wis kowe ra nabi wae. Kowe ya ora wali ra nabi miso ya pantes ae. Wong ya sesuk maklumi pancen raine elek cangkeme elek wong ya paling ya ora kaget apa. Engko sing diwok miso paling ya males. Wis entuk satu-satu ra sida dosa wis diwales. Kan yo ra sida dosa wis diwales. Ya wis ngono biasa wae, kaya umume wong awam wis biasa. Gak usah berlebihan. Karena ingin sempurna sudah keangkuhan. Mergo kena kepengin sempurna akhirnya ibadah mbak anggap problem. Ya mau misalnya poso Ramadan saulan, posoku ditampa ta ora ya. Mbok nang wis tak lewangi lesu tak lewangi ngelak jebule ra ditampa. Akhirnya kayak nganggep ibadah itu gak ada gunanya. Bagaimana mungkin sesuatu yang kita berikan lillah tidak ada guna? Nih, senajan toh bolong-bolong, tidak sempurna. Nah, itu dawe ulama-ulama yang bersiru ilawah urjan wa makasiro. Jadi itu sementing melaku menuju Allah urjan hale pincang wa makasiro hale pecah-pecah. Sekamane sementing menuju Allah Subhanahu wa taala. Apapun ketidakidealan kita. Nah, kalau sedang ingin ideal wis niati lucu-lucunan wae. Maksudnya ngeten. Gusti kula kepengin salat, kepengin hormat teng jenengan, kepengin kula nggih Fatihah bener, rukuke bener. Saking hormat kula teng jenengan. Wis ngono tok, tapi kamu jangan merasa bahwa Allah mensyaratkan kita sempurna karena dari awal Allah tahu ketidaksempurnaan kita. Paham gitu, di eling-eling. Dadi cara madzhab Abu Hasan Asy'ari ku penak. Pokoke urip ku kepenak. Beliau Pak Kapundut lucu. Jadi kalau roh beberapa ulama sing ape Kapundut itu sowan tadi Pak. Sing masyhur Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz niku khalifah kelima paling soleh. Makanya untuk digelar ya khamisal khulafa. Umar bin Abdul Aziz gurune Syihabuddin Az-Zuhri. Syihabuddin Az-Zuhri gurune Imam Malik. Jadi kita kalau ngaji itu nggak bisa lepas dari sinten Umar bin Abdul Aziz karena mbah gurunya Imam Malik ya. Imam Syafi'i ngaji Imam Malik ngaji Imam Zuhri. Imam Zuhri ngaji sama Umar bin Abdul Aziz, selain ngaji by Imam Nafi'. Paham ya? Semua ini pernah ngaji sama Ibnu Umar, Abu Hurairah dan sebagainya. Terus Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Iku Umar bin Abdul Aziz itu raja pemimpin. Mestinya kan yo nyuwun sewu jenenge raja pemimpin kan yo wedi salah. Apa mati ku sempat wedi salah. Salah tertekan. Sesuai terus guyu-guyu. Ditakoki, Anda yang pernah memimpin sekian banyak orang apa tidak takut ketemu Allah? Jangan-jangan Anda salah, jangan-jangan Anda zalim. Tewangi, sehat meneh. Memangnya saya mati itu mau kemana aja? Ana ila khairi madzubin ilaih, ana ila arhamir rahimin, ana ila khairil ghafirin. Memangnya aku mati kok apa ketemu sapa? Ketemu zat yang selama ini sama saya baik-baik saja. Aku ketemu khairi madzubin ilaih, zat terbaik yang perlu dituju. Semuanya kamane cara Jawa. Apa ketemu pangeran sih, ketemu zat terbaik gimana bu? Kon susah, ra iso. Li nafsan innali nafsan sawtawaqo. Aku iku duwe jiwa sing gampang rindu. Tentu aku rindu, mbek Allah iku rindu. Wa khairi madzubin ilaih, zat terbaik. Jadi ulama dhisik saking seneng Allah. Mereka ya enggak menafikan punya dosa, ya enggak menafikan itu. Sopo sih ora dosa kita ora nabi. Tapi jangan sampai mergo kowe eling-eling dosa kemudian gak nyaman be ibadah, gak nyaman be Allah Subhanahu wa taala. Mulane masyhur
ning kasafe Abdul Hasan Asyadili. Kuwi sithik-sithik muni toriko Asyadili tapi ra ro karepe tak terangno. Abdul Hasan Asyadili ku tau kasaf. Tau kasaf pas dekne ngapalno ayat min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati nas. Terus Fakilali kemudian saya diajarkan ketika kasaf ini. Ya Ali, Abdul Hasan Asyadili jenenge Ali, ya Ali, waswasun yadkhulu bainaka wa baina habibika, yunsika altafahu alhasana, wa yudzakiruka af'alaka sayyi'ah. Wa yuksiru 'indaka dzatas shimal wa yuqallilu 'indaka dzatal yamin hatta ya'dila bika an husni dzanni billah ila su'i dzanni billah. Sing darani waswas adalah kuwe ning donya ditakdir amen eling-eling kesalahan. Eling-eling sisi negatif. Akhire kowe ora iso syukur. Yunsi ka altafahu alhasanah. Kamu dikasih lupa sama altofnya Allah, sifat latofahnya Allah, sifat rahmahnya Allah, dan hanya diingatkan sisi-sisi negatif kamu. Misalnya gini, kita sebagai bangsa Indonesia, wah kita ini tidak maju kayak Amerika, Eropa. Keknane mbah-mbah jadi dijajah londo, urip ngene piro-piro. Ya ta ora? Tapi aku ngaji ora iso, mbah-mbah malah ra salat aneh-aneh wae. Ya ta ora? Aneh-aneh. Mbok yo wong ra usah ngono. Aku Quran tapi ra lanyah, mbah-mbah malah maca Iqra ya iso ora, qiraati iso ora. Jadi intinya sing darani waswas adalah kamu dilupakan sisi-sisi nikmat Allah yang diberikan ke kita. Jadi misalnya kita di bojo, aku ya di bojo sayang judes mbek aku wani. Kira-kira payu rabi. Kecelok Joko Tua iku isin. Paham ya? Kulo teko ada alumni sowan kulon. Gus kulo di bojo kula wani rabi pirang tahun, 10 tahun lumayan di status payu rabi. Lah misale kira payu rabi malah darani Joko Tua. Lho duda iku isin lho. Joko Tua isin, duda yo isin. Nek bojomu judes terus kok parani kok ejek nang omah. Alhamdulillah gak minggat. Mestine dilanangan kaya aku pantese minggat. Mbok tiliki meneh kok ning omah masak ambek ngompre, yo kok gak katut lanangan iki yo. Padahal ngomprah-ngompre. Alhamdulillah. Umum katut lanangan liya tenan. Bojoku jebule duwe akal, ngerti nak aku ra iso nafakoi. Katut lanangan. Iya ya kok pinter dene. Pasti ngono ae ora usah bocor-bocor. Kok pinter? Ya tetep kok pegat ra apa-apa, tapi megat cah pinter ora paham ya, Pak. Megat apa? Cah pinter. Terus wa yudzakiru ka af'alaka sayya. Coba misalnya begini, ini rungokno tenan. Misalnya saya tadi kan salat subuh. Alhamdulillah aku mau salat subuh. Ya wis, alhamdulillah mau salat subuh. Saiki ngenteni salat zuhur, alhamdulillah. Pokoke anane ku seneng. Jangan sampai kita kemudian aku mau salat subuh tapi lali. Ditampa ta ora. Sing tak pangani halal ta ora. Aku urip ning donya potongane kok salah tok. Berarti kamu lupa nikmat-nikmate Allah. Mau dielingno sisi-sisi negatifmu. Iku suwe-suwe akhire sangka kowe biasa husnudzon nyaman be Allah menjadi tidak nyaman dengan Allah. Lah iku jenenge waswas. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Paham ya? Ana kula suwun pokoke kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bi dzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Sangger eling fadhole Allah, eling rahmate Allah terus kowe seneng. Apa yang kita dapatkan itu jauh di atas yang mereka dapatkan. Misalnya Amerika itu sugih, Donald Trump sugih, kemana-mana di antar pesawat dikawal, tetap mulia sujud. Sumben kene akhirat itu sowan pangeran mbek sujud. Sementara mereka tidak pernah sujud. Artinya apa yang mereka dapatkan jauh di bawah yang kita dapatkan. Mergo kowe ditakdir sujud. Lah salam ning donya jelalatan. Jarine apal Quran kiai kok ndelok fasilitas yang diberikan ke orang-orang kafir, ke wong-wong fasik. Ku ya goblok. Di antara aturane Quran la tamuddanna aynaika ila ma matta'na bihi azwajam minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum. Kiai tenan niku kula. Kula niku sampai saking wedine bae pangeran niku angger liwat niku. Kula ora roh omahe tanggaku piye ora. Apa meneh roh mobile wong ora. Lho kula sampe nak ndelok TV kok ada acara presiden atau menteri kok tak pindah channel. Bukan karena saya itu loyal sama presiden, loyal sama NKRI, loyal sama Pancasila dia loyal. Tapi kalau delok wong kok mulyane ngono dikawal dibuka nang aku kepengin. Padahal aku wis dene mat sujud, dene mat maca Quran. Nek cara Quran jen ra oleh. Lho cara ruhin sugih numpak Alphard, aku ra wani delok. Gendut bunder munggah ning Alphard ora wani delok. Kuwatirku kepengin apa? Nak kepengin terus aku ngeluh nikmat yang sementara saya dapat. Kulo nu mboten wani tenan.
Kula nggih ditangga kadal ana sing duwe omah tingkat. Delok ora wae. Mergo kula pancen cara lho Kanjeng Nabi ku nate tanggane iku angon unta. Wah ki unta. Nabi mau ngelirik tok mbek pangeran ora. Lah tamudan aja geman delok. Mergo sekali mbok delok pikir mung kok dunyane sakmono iki aku ora tipu. Akhire ki ngono. Ya saiki ora munah-muni saleh, munah-muni kiai nek roh. Ya wong kok enak dadi bupati, buka lawang ora tau duwe opo. Malah kadang sowan bupati jenengan ono enak napa-napa wonten lho kiai innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iku kudu disolati jenazah sedurunge mati, paham iki. Musibah iku napa? Yang kita dapatkan khairun wa a'dzam, sangat lebih terhormat. Kita dikasih Allah Quran, dikasih Allah sujud, dikasih Allah beberapa nikmat sing opahe swarga. Kono mau gaji dhuwit kok kepingin. Jadi di sini ulama itu roh dunyane wong merem-merem saiki. Kabare piye kabare sing zaman-zaman akhir. Enggak maksudnya kula nak pas waras iso nglakoni tenan. Pokoke pat umat Islam yo nglakoni, nak pas Islam sing kumat ya ora pati nglakoni paham ya. Tapi ini penting filosofi la tamuddanna ainaika ila ma matta'ana bi aswaja min zahratal hayat. Kula niki cerita. Kula niku ora keluarga besar Lasem, keluarga besar Kadin. Niku momen nak ketemu kiai-kiai hidup ora pati wani. Dal kula yo di santri yo duwe umat. Bener. Kuwatir kula niku aduh kok nak ngerti kowe enake dadi Gus iku santrine akeh. Ngono tok iku ora wani. Kok ngeluh aku ngeluh kok piye muamalahku kaya pengiran. Lho cara Ruhin Mustafa kok bojone ayu terus papat. Aku yo ora wani dolan. Kok wedi ngeluh nesang. Apa meneh bojone ayu. Jadi Quran itu sampai gitu, didik Rasulullah sampai gitu. La tamuddanna ainaika ila ma matta'ana bi azwaja min zahratal hayatid. Iku mau papai saya dulu. Kalau nanti ada kakak wakil bupati, gua anduk ora oleh, buka mobil. Kalau ya rapati wadi itu. Mergo aja sampai kita terus ngeluh, gak nyukuri nikmat yang sedang kita dapatkan. Bojo kula termasuk keluarga kiai gede. Nak dolan teng sido kiri kula ya rapati wadi itu. Dengok ora. Mergo ya wedi. Wedi. Iki lha iku jenenge didikane Allah Subhanahu wa taala. Kalau gak ada konco gus-gus gede, kalau gak dolanan mau pendak ketemu urusan ilmu liyane iku. Ora koyo wong saiki senengane delok sak ndhuwure terus nyok jenengan ngono enak gus gede apa-apa gampang. Berarti kowe ora nyukuri nikmat yang diberikan ke kita. Kowe dadi wong cilik kowe enak, gus gede tanggung jawab ya gede. Donya akeh yo hisab ya akeh, wis ditetir kiri ra pengaruh. Sing ape dihisab apa? Malaikat meres kowe iku ora ono papane. Ya jangan sale Allah ngisab kowe ngisab kowe. Ora ono apa-apa, dihisab ilmune ya ora ono ilmune. Dihisab salate ya ora berkualitas. Aku ya apa? Tapi nek kowe sowan pangeran Gusti, pokoke kula sowan dengan status hamba. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannah. Hamba tak ijazai, apal awas kan Arab. Sayyidina Ali udah wali besar rumang tamu terus wiridan koyo kowe rapati yo. Wiridane biasa Sayyidina Ali. Wiridane itu satu kalimat. Masyhur. Kafani azzan an aku nalaka abdan wa kafani fakhron antaku nalaka rob antaku nali robban. Gusti kula pun entek mulyane wong kok dadi kawulane jenengan. Dadi Gusti kula teng donya ku entek mulyane wong kok dadi kawulane jenengan. Lan kula pun entek bangga kula mergo dadi pangeran jenengan. Dadi wis sak urip-uripe kok bangga mek napa pangeran. Abdul Qasim Al-Junaidi niku nak wiridan ya ora pati akeh, tapi dadi wali besar mok nak wiridan ngeten. Gusti, jenengan niku maringi kula eling jenengan. Cek apiane jenengan. Sak kula wae kok oleh eling jenengan. Anta akbar wa akbar jenengan zat sing maha luhur. Kok ngesahno kula eling jenengan. Cek apiane jenengan. Mestine jenengan ra butuh kula, dadi ra perlu eling kula ya ora perlu eling jenengan. Wong padha ora pentinge. Maksude kula niku wong ra penting cara jenengan. Akhire apa nanggep penting, terus buak ngoten mawon. Tapi nyatanya jenengan takdir kula eling, itu luar biasa. Akhirnya kula wong paling keren, mergo jenengan eling-eling. Fadkuruni azkurkum. Malah ulama sing mlete, malah ulama yo ono mletene, tapi wong ra paham darani sombong. Ono ulama muni ngene. Saya tahu kapan Allah menyebut nama saya. Panjangkone wong ndekne wali gedhe mergo. Masa iya wong kowe ra nabi kok eling. Qala ta'ala fadkuruni azkurkum. Dan sekarang saya ingat Allah, maka pas sekarang ini juga Allah menyebut saya. Mergo fazkuruni azkurkum. Ingatlah ke saya, maka saya akan mengingat kamu. Dadi ulama dhisik ku happy. Saiki ora. Saiki wong ora pati sadilia. Wong diteror tok.
Kowe salat ra mesti ditampa pangeran. Kowe poso ra mesti ditampa pangeran. Kula kok cara dikei ngono. Ah, ra situ ngaji yakin ya boyong aku. Karena itu tidak semadzap dengan saya. Soal ra mesti ditampa Allah. Yang penting dawuh kalian. Cara kula tenan yakin. Kula kok dikandani malaikat roke patit sing tukang nulis salat kula. Hak salate ora ditampa pangeran. Tapi ana gak tulisane nek aku sujud. Ana ya wis cukup sementing aku dadi kawula. Sujud wis cukup wis. Jangan cek. Sementing tulis lho ya aku sujud. Yo ana tulisane gak masalah. Sementing gak masalah. Sementing aku ditulis kawula sing sungkeman ning pangeran gak masalah. Paham guys? Wis pincang-pincang lah wis gesot-gesot lah. Sementing menuju Allah Subhanahu wa taala. Siru ilallah urjan wa makasir. Nah, sepenak. Kalau saya itu jogeman ya, kepengen sholat sempurna. Ya ngene-ngene wae wis maju ini semaju. Lah soal kepengen dadan ya dadan, murai-rai ngene iki dadan. Ya ora usah tenanan biasa wae, napa? Biasa wae. Napa? Malah ana wali sing kuwat. Wali ku ana kajone, tapi wong wali ya bener, sowan ning Kanjeng Nabi. Iku dekne ora maca selawat, ora maca ritual. Mau ngene-ngene tok. Gusti, kula ngertos nak jenengan niku kekasih Kanjeng Nabi Muhammad. Nak kula jenengan dosane kula jenengan sepuro, surra habibuka. Kekasih jenengan seneng. Mergo umate jenengan sepuro. Kula baleni malih. Ya Allah, jenengan kula bersaksi nak niki kekasih jenengan. Dan kula bersaksi niki sangat mencintai umatnya. Berarti seneng nak umate jenengan sepuro dosane. Lah nak jenengan nyepuro dosa kula, surra habibuka, mesti kekasih jenengan seneng. Tapi nak jenengan ra nyepuro dosa kula, surra aduka, musuhe jenengan seneng. Iku setan. Lah jenengan penjenengan kekasih napa jenengan musuhe. Lah iku langsung ngipi ketemu pangeran dosa sapa? Wis dosa ati sepuro. Ndonga kok teror. Dadi kagak ada. Jadi kapan sekali-kali nak bersolat ngono. Gusti, nak nganti salat kula mboten jenengan tampa. Sing seneng ku setan Gusti. Tapi aja tiru nak kira wali aja tiru. Lha nak aku niru oleh kelase. Wis wali boran aku wis kelase, kuwi aja niru aku. Lho kula tenan, kula niku korban sinau kitab-kitab wali. Kula niku yo nate rontok rapati bener, tapi ditampa pangeran. Kuwi ora oleh niru. Kula niku nate pas tawaf teng Ka'bah niku pas wusul. Ndonga ora wani-wani tenan. Korban daftar wali yo repot. Mulane ki ora usah dadi wali murid ae. Kula lah wali murid, kula di anak wedok pokoke. Jadi hikam itu berkali-kali. Aku ora ndonga ning pangeran piye. Wong ndonga iku nunjukno aku lemah. Tapi aku ndonga terus kon bolan-balik aku iku ora iso. Jare hikam sing arah hikam. Wa kaifa innama yunabbahu man yajuzu alaihil ikhfal. Sing kena dielingno iku sing mungkin lali, ora lali. Jadi aku pas tawaf niku tawaf pertama iku wis ndonga. Bareng kedua tak baleni ora iso. Lah yo dibaleni ku kok koyo sing ngrungokno lali, sing ngrungokno jek eling tak bulan. Cara hikam, innama yunabbahu man yajuzu alil ifal. Sing kena dielingno sing mungkin lali wong pikir ora tau lali kok amene dielingno. Tapi aja terus donga, ya Allah kayak kemarin dhewe yo ngene. Terus ya berarti ki sik ngelingno nganggo cangkem elek, malah ora usah ngono. Tapi artinya apa? Ada orang-orang yang memang ngusul seperti itu kan kayak Nabi Ibrahim. Beliau donga yo bolak-balik karena donga iku bukti ubudiyah. Paham napa? Gak donga yo bolak-balik. Mergo yo isin, wong pangeran pirsa kok tak terang. Pangeran pirsa kok tak masyhur. Ketika beliau dilempar di api, Jibril ku teko. Alaka hajah, apa kamu punya kebutuhan? Jawab Nabi Ibrahim, amma ilaika fala, kalau ke kamu ya ndak. Terus dari Jibril sapi, ndak maksudnya ndak ke saya. Kowe butuh apa ning Allah tak sampekno. Dari hasbi min suali ilmu. Ning Allah, ora usah kowe apa wis pirsa aneh wae. Piye? Lah nek Allah ora usah kowe wis. Wis lha apa kita di panitia aja. Kowe wani ngono Jibril. Tekak kena kowe. Serakasin. Zaman dadi malah kula suwun pokoke Allah apa fasjudu lillahi wa'budu. Allah mau dawuh kowe kon sujud ora ana ning Quran fasjudu lillahi wa akmilu fi sujud wis ora ana pokoke agar sujud ya jos ngono kok repot. Pemenang nganti ngecap badhe tambah jos. Nak tenan to yo. Tapi ukuran ditampa pengiran. Tapi umpama ora ditampa lah sujud wis bukti apik. Kira usah memaksakan diri ditampa. Insyaallah rahmati Allah sing luas, sepurane sing luas insyaallah mesti nampa. Ki jogeman membayangkan Allah ora nampa. Mergo Allah ngendikan ana indazoni
abdi bi. Mulane bener hikam mau. Kowe nyangka Allah ora nampa berarti kowe nyifati Allah wis dengan sifat suudzon. Paham ya? Jadi kamu segala negatif kamu diingatkan supaya kamu ora husnudzon ning Allah Subhanahu wa taala. Itu berarti kowe ngalami min syarril waswasil khannas. Wa alladzi yuwaswisu fi sudurid nas minal jinnati wan. Saya punya hadis yang saya ingat-ingat betul. Ada orang melarat. Melarat itu dene sandal ning padang pasir. Sandalnya kok karet, welik pol, koban aja orang Indonesia koban. Sowan Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, kula niku kan napa? Ya kowe sing syukur. Tak syukuri napa? Kabeh wong di donya kula mboten. Kabeh wong niku mboten. Terus dari Kanjeng Nabi lakokane lho. Kowe di sandal gadah. Umpama ke ben ra dipopo sandalem tak pek. Ampun Nabi mungkin panas. Nah iya kowe berarti cek dipopo. Wes ke syukur mergo dhe sandal ge wis ajar siap. Akhir ketemu sama Tio. Alhamdulillah duwe sandal. Akhir ketemu ge alhamdulillah duwe sandal. Jadi di iso kabeh dilatih syukur Nabi ku kaya begitu. Saiki ora wong lali nikmate. Lho kula nganti saiki kula kecelok kiai gedhe ngono didik bojo kula. Alhamdulillah dhek iso mangan ra tangtong wis alhamdulillah isih urip. Cek iso sujud. Anak kula mboten sombong niki kula cerita tak hadis. Anak kula niku njuk dhuwit kula kok di atas 200.000. Niku mboten wani. Mesti nanti kalau bapak dari Jogja saya minta uang 200.000. Mergo njen tak didik sederhana. Anak kula tak didik sederhana. Kula nggih nganti teng Jogja nggih sering ngebis nganti sakniki. Kok tak didik uripku dhewean. Anak kula tuku terasi nggih biasa. Nggih kan tadi. Aja geman anak itu dilatih misalnya enak ya dadi ning santrine akeh ngongkon gampang. Enak ya dadi kiai ning ndi didereng. Aja geman. Karena nikmat ini akan hilang dan semu. Latih nikmat ya ambek kebenaran. Misalnya kula mulang ngeten alhamdulillah iso nyariatno hukume apa. Ora perlu bangga ambek santri akeh. Kowe biasa mengkonversi nikmat ambek makhluk. Santri akeh yo makhluk, pengaruh yo makhluk. Makhluk la yunu angka minallahi napa? Saya agak ana gunane ngarepe pangeran. Sing ana gunane kita semua dipertemukan oleh hak, yaitu muji-muji Allah Subhanahu. Nabi Ibrahim nganti dadi Khalilur Rahman kita ceritane. Iku ora perkara ibadah itu khusyuk nemen ora. Sekaruan Nabi Ibrahim khusyuk mau nate sujud. Pas sujud wek pangeran nangis. Nangis terus ditakoki pangeran, "Kenapa Ibrahim kamu nangis?" Innahu la yahzun. Kulo cek apal ta iki. Innahu la yahzununi alla arafil ardi ahadan ghairi ya'buduka. Kulo nu nangis jenengan Gusti. Jenengan iku zat sing begitu penting, tapi sing nyembah jenengan namung kulo. Mestinya jenengan itu sentral, pusat dari perhatian semua makhluk. Tapi teng Palestina sing nyembah jenengan namung kula niku nangis. Wong zat api ane ngono kok sing merhatekno kula. Sama saya mulang Quran, mulang tafsir, ilmu sebaik ini kok sing roh aku tok. Makanya tak sebar tak ajarkan. Ya iku jenenge wong sing para pangeran. Kabeh iku kompensasine namung kalian Allah Subhanahu wa taala. Pangeran wis pangeran tahu ditangisi Nabi Ibrahim jenengan pangeran kok dibarno niku sepundi mestine jenengan diperhatekno tapi sing merhatekno jenengan namung kula nangis Nabi Ibrahim sakjane dari pangeran yo wis ngene iki tak gekno malaikat sing baturi ke sujud Nabi Dawud ki ngoten yo wis nak ngono ke tak baturi gunung tak baturi manuk kowe ora malah seneng sujud dhewean kaya gak apa-apa jadi kita ini egois mulane salat itu disunatno jamaah. Wong ke nak di bojo ayu kepengin nganggur wong ngakoni nak bojomu ayu. Kowe nak duwe mobil mewah wae kepengin nganggur wong ngakoni nak mobil mewah. Kowe nak di karir wae wong kon ngakoni nak di karir. Lho saiki pangeran zat paling penting. Mestinya kita juga ingin semua orang ngakui nak beliau apa dia itu pangeran. Mulane di salatno sunat jamaah ben bareng-bareng ngakoni zat sing dijaya. Mulane kabeh ilmu wajib diulangno. Mergo kita menyampaikan ke alam ini bahwa kita butuh Allah Subhanahu wa taala. Melalui ilmu harus dimaklumatkan. Paham ya? Melalui wajib tabligh, wajib nyampe. Paham ya? Ini penting. Jadi riyen wong ujek do soleh-soleh. Zaman akhir ora. Angger tambah soleh tambah goblok ra karuan. Soleh men ibadah. Ditakoki, "Kenapa jenengan direwangi ngono?" Ben aku mlebu swarga ning donya lara kabeh. Iku kadun nafsi to. Nek ning swarga apa? Kira-kira kelakuane wong ngene iki lho, nek ning swarga ya. Ya mun kepenang ngeloni widadari kuapok di bojo elek cerewet. Nak para nabi gak ngajak wong nyembah Allah iku al-haqqus shamat. Allah iku zat sing yuqsadu ilaih, sing dadi tujuan kok ora disembah iku piye. Makanya mereka punya gerakan, ayo le moro ning Allah, fafirru ila wa, ayo fafirru ila wa, ayo moro pangeran. Pangeran zat sing mbok butuhno. Ayo fafirru
Mereka juga bakas amali ditampa ora iku ora bakas. Saiki gak angger soleh sithik tambah egois, soleh sithik tambah egois. Repot saiki. Gak usah ngono, wis pokoke salat sing seneng. Anak-anak kita ajari tauhid. Paham ya, putu-putu kita ajari tauhid. Mergo ben ngerti nak zat paling penting ning dunya lan akhirat namung Allah Subhanahu wa ta'ala. Disebut wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibi. Ibrahim adalah orang yang sukses menjadikan kalimah thayyibah menjadi kalimah yang selalu ada di anak turun. Ibrahim pe mati ku nangis ora perkara mati, Gusti. Kula niku badhe mati. Nangis. Lah kenapa kok nangis? Kula mau kuwatir sitok, tidak ada lagi yang kampanye tentang jenengan. Coba jenengan sekarang begini saja. Andai kan Anda pengagum Soekarno, ngeluh enggak ketika orang enggak baca biografi Pak Karno? Enggak, jawab saja. Ngeluh kan? Karena kamu ingin semua orang tahu jasanya Pak Karno. Andai kan kamu cucunya para wali, misalnya kowe alumni Krapyak, alumni Sarang, alumni Lirboyo, ingin enggak semua santri, semua orang tahu biografi keunggulan kiaimu? Ingin kan? Dan kamu kecewa ketika misalnya notakok Bali Maksum itu sapa? Mbah Zubair itu sapa? Oke, kecewa enggak? Mbah Karim itu kecewa enggak kalau ada orang tanya gitu? Kecewa kan? Orang sepopuler itu, semanfaat itu, kemudian masih ada orang tanya, dia itu siapa? Saiki kowe seneng Allah. Kowe kan munamuni seneng Allah. Kowe iso bayangno gak? Misal mangkel gak misalnya takok man huwa Allah itu sapa? Makanya ciri utama agama itu fa'lam annahu la ilaha illallah. Harus diketahui. Nak ning donya ku la ilaha. Ibrahim mati ku nuwah. Nabi Ibrahim. Mana takoki pangeran, kan apa ki nangis? Gusti kula niku mati, sing kula tangisi wis tunggal. Nak boten enten tiyang sing ajak-ajak teng jenengan. Nak mati kula ora masalah. Wis nuwah. Rabbana wa fa'asihim rasulam minhum yaswa alaihim ayatika yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa yuzakkihim. Gusti, harus selalu ada orang yang kau utus. Orang yang selalu memaklumatkan bahwa engkau itu Allah. Engkau menurunkan hukum-hukummu. Engkau mengatur hidup ini dengan hukum-hukummu. Harus selalu ada orang-orang ini. Mergo Ibrahim ra kepengin Allah ra disebut ning bumi karena enggak ada rasul, enggak ada ulama. Ora ono critane nabi kok mati, ape mati nang. Kulo swarga napa neraka Gusti. Iku kadun nafsi. Berarti mikir untung rugi. Kulo ora duwe cita-cita ngoten. Misal aku mati paling ya rada nangis Gusti sing ngaku muridku iso maca Jalalain ta ora apa mau gawa ngalor itu. Gak yo ora tak tangisi. Zaman akhir ngono ku yo sampe gak tak tangisi. Wis biasa wae kowe mati wis mati wae biasa. Cuma nak dongano nangis sam. Nyapu wong. Dongano malah keliru malah. Lalu jatahku widadari 300 lah ruhen roe 70 mau didongano ya Allah. Malah ngurangi jatahku. Ya jadi para nabi, para wali mau kepikiran sitok aja sampai agama ini gak berlangsung. Mulane sing dipikir keberlangsungan agama. Mulane Nabi Ibrahim diarani bapak tauhid. Mergo setiap beliau mendapat kebenaran niku ora tau mikir awake dhewe. Inni ja'ilu kalinnasi imama. Qala wa min dzurriyyati. Dadi kamane anggere ana kebenaran pikirane iku ana sing nerusno ta ora anak putuku piye. Sehingga Nabi Ibrahim ketika wis paham tauhid, wis disibghah be Allah tauhid, beliau berstatus wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibih. Dan kalimat ini kemudian dijadikan Ibrahim ning anak turune. Gampangane kita seneng Quran ya kudu anak turun, seneng Allah ya anak turun, seneng Rasulullah ya anak turun. Karena kita ndak ingin dunia ini tanpa nyebut Allah, nyebut Rasul. Paham ya? Nah, nek ngono tenan berarti fadkhuli fi ibadi lagi wadkhuli jannati. Jadi kuwabe sing mbok pikir iku kelangsungannya aku. Wong soleh zaman akhir ora tambah soleh tambah egois. Wiki takoki wiki yo kepen mlebu swarga. Kuwabe orientasine mlebu swarga. Iku yo apik tapi yo kacau cara makom ilmu hakikat itu kacau masalah. Tapi ya apik maksudnya timbang wong dugem wong dangdutan ya apik iku. Tapi bandingane yo sing ngambek iku coba wali-wali yo jauh napa? Jauh yo ora kelas. Ya dadi kabeh kepengin wong saleh-saleh iki apa tu'ti ukulaha kullahinim bi izni rabbiha. Kepengine kita iku pokoke alam Taurat fatara wa matalang kalimatan thayyibatan kasajaratin thayyibatin aswa sabitu wa faruha disana. Pokoke kalimat tauhid kudu nganti tu'ti ukulaha kullahinim bi izni rabbiha. Bahwa kalimat tauhid itu kalimat sing selalu memberi makanan, selalu memberi manfaat pada kita, pada anak-anak kita, pada cucu-cucu kita. Tu'ti ukulaha kullahinim bi izni rabbiha.
Sampai ketika kita kerja ya demi kalimat tauhid, kita nikmati hidup ya demi kalimat tauhid. Kita jabat ya demi nglangsungno kalimat tauhid. Kita sugih ya demi ngurip-ngurip kalimat tauhid. Kabeh semuanya demi kalimat tauhid. Nak kowe wis ngono iku kowe layak untuk status urip. Nak ra ngono atok matilah. Jadi mengalami awal dawuh liyahlika man halaka am bayinati wa yahya man hayya am bayinah. Jadi Allah nak istuka wong sing ora roh tauhid ku ben matilah. Sing pantes urip ku wong sing roh tauhid ku ayate wa liyahlika man halaka am bayinati wa yahya man hayya am bayinah. Jadi Allah saking duka. Lah apa gunane kowe urip ora roh pangeran? Tapi aja mati saiki lho ya kapan-kapan ae sesuai jadwale. Maksudnya iki ngene lho, kowe wani urip iku ya mergo bela-belani tauhid. Aja terus mati saiki ya sakake anak bojomu. Wong nak wali sekali mati ya terlantar keluargane. Zaman uripe terlantar apa meneh. Maksudnya itu sing sah urip wong sing Yahya am bayina sing hidupnya itu bersaksi kebenaran hak, kebenaran Allah Subhanahu wa taala. Nah Allah dawuh liyahlika man halaka am bayinati wa yahya man hayya am bayina. Jadi kemana nak diterjemah sing ora roh tauhid ben kono mati. Maksudnya iku ora kok terus mati nyata wis dianggap mati. Ya mulane Allah nak duka ngendikan inna ma yastajibul ladzina yasmaun wal mauta yab'atsumu. Jadi gampangane sing roh ayat-ayatku ya wong urip-urip iku. Angger sing ora roh anggap wong mati ngono ae. Gayane urip tapi hakikate apa? Mati. Mulane wong sing ora nampa kebenaran itu dianggap napa? Mati. Dianggap picek budak mati sumum bukmun om. Jadi paham ya. Jadi mulane jenengan ngaji ku sing seneng. Nggo ngesahno uripem. Mergo uripem sah iku sause wayah ya man hayya am bayina. Eling-eling ya. Wa qala dawu sapa Imam Asy-Syafi'i kang Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu man ta'allama al-Qur'ana azumat qimatu. Man disabane wong ta'allama belajar sapa man al-Qur'ana ing Qur'an azumat mongko agung apa qimatu regane man. Wong kok belajar Qur'an regane dadi dhuwur. Ya dhuwur cara pangeran ya dhuwur cara manusa. Wa man disabane wong ta'allama belajar sapa man al-fiqh ing fikih. Nabula mongko utawa nabila sami mongko dadi agung apa kadru kadare man. Wa man disabane wong kata bae gelem nulis sapa man al-hadis ing hadis kawiyat mongko kuat apa hujjatu hujjaiman. Wa man disabane wong ta'ala mau belajar sapa man al-hisaba ing hitungan. Jazula mongko dadi agung apa ra'yu pendapat man. Wa man disabane wong ta'ala mau belajar sapa man al-arabiyata ing bahasa Arab. Roko mongko dadi alus sapa top uhu wa ta'iman. Maka bahasa Arab iku ketok ngelola hidup. Tak latih bahasa Arab. Aku yakin sing ngaji ning kene ora pati iso elal. Wis yakin wis. Ki ngaku ora ngaku padha wae wis padha. Kowe nak ngaji elal iku kan ana apa ya? Pokoke ndadekne urip iku iso nata. Misale sing tau ngaji elal iki koyo Mas Tam tau mondok. Misale kan elal. Yaqumu asluhu yaqwumu, no? Yaqumu asluhu yaqwumu. Mesti oleh elal ngene. Wawu huruf ilat. Ya huruf ilat huruf penyakitan. Kok nyandang harokat. Dadi rapati kuat. Dipindah. Wong wis lara kok kon mikul iku sakit. Ya saiki dipindah. Lah ya kan fa'ala yaf'ulu ya to ora? Berarti mestinya kan kana yakwunu. Koma ya yakwumu. Paham ya? Kok malah ngelatih kok cilik-cilik ben-ben benar. Akhirnya dilal yakumu asluhu yakwumu ala wasni yaf'ulu. Nukilat harokatul wawi mergo huruf ilat ila harfin sahih. Wong loro kok nampa harokat gak kuat digeser. Huruf ilat kok nampa harokat digeser. Akhirnya dadi yakumu apa? Mergo sing kuat ndonga amanat ku ya sing sahih sing waras. Ya waras awake, waras uteke. Paham ya? Ya waras akidah. Dadi wong terus kulino nek ngono huruf ilat aja nandang harokat gak kuat. Jadi akhirnya terlatih proporsional, napa? Proporsional. Terus huruf ilat itu nek mati, sing dibuat ya sing penyakitan. Jadi misalnya, aslu. Kenapa kok dibuang? Wis penyakitan nek mati wis dibuang wae. Aja geman buang wong sing sahih. Buang ya sing tapi aja mateni wong. Mesti iki. Sing pantese ra ono ya sing penyakitan. Yo, dadi maksude iku ning donya iku liyahlika maksude sing pantes ora entuk perhatian sing penyakitan tauhid, penyakitan kalimah thayyibah. Sing pantes urip itu sing bener, sing roh kesaksian Allah Subhanahu wa taala. Itu disebut liyahlika man halaka am bayinati wa yahya man hayya am bayinah. Ini kula tulis loh. Di antara yang saya figura di kantor saya di rumah itu sampai kula nak ndek dhuwit, amplop kula niku ana tulisane wa yahya man hayya am bayinah. Tak guling-gilingan, Gusti kula pantes urip mergo kula cek mulang tauhid. Lan urip kula untuk lisensi, dadi urip kula legal.
Mbok nak urip murah roh, ya uripku iku legal. Mergo nerangno napa? Tauhid. Sekali kowe ora roh tauhid, uripmu ku ilegal. Dadi ning aras ditulis mati tapi kowe golek dhuwit, paham? Ada ning kono ditulis mati. Paham ya? Kok gak roh apa? Gak roh tauhid. Iku cara pangeran diitung apa? Mati. Lane jari Sufyan bin Uyainah nak ngendikan la ilaha illallah bimanzilatil ma. Faman kana lahu la ilaha illallah fa huwa hayyun. Wa man lam yakul la ilaha illallah fa huwa mayyitun. Mulane iblis ora tau dipateni pangeran. Jari Sufyan bin Uyainah. Kuwi gurune Imam Syafi'i. Jadi guru Imam Syafi'i zaman yang Mekah itu Muslim bin Khalid Az-Zanji. Zaman yang Madinah ngaji sama Imam Malik. Sausi alim ngaji Bik Sufyan As-Sauri, ngaji Bik Sufyan bin Uyainah. Dua Sufyan. Setelah beliau alim ngaji usul fikih tengene Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Ini ku muridnya Imam Sinten Abu Hanifah. Iki wong alim do ngentekno ilmu gurune. Saiki ilmu gurune rantek-entek. Mulane kula orang pensiun Mas, masyaallah. Dadi rada kecelakaan. Kula mulang teng mriki rada kecelakaan. Dhisik iku murid udah gampang pensiun. Jadi Imam Syafi'i ngaji Imam Malik ku mau 3 tahun. Terus setor muatok dihafal. Terus gurune mulang wis sungkan, wis jeng ilmu wis entek. Lah ketok aku iku rantai. Lah ngene-ngene wae ora ono sing mulang jalalan ning kene wis 20 tahun ora ono sing setor apa? Setor apa? Jalan. Mesti nek setor kan. Alif lam mim Allahu a'lam bi muradi bi dzalik terus. Dzalikal kitab ilmu nazzal ilm. Bos Gus bar ora ngono bisa. Dadi Imam Malik ku di story muatok Imam Syafi'i. Kitab sak foto di store apa? Paham? Akhirnya guru nulis leren. Ilmu ku sentek dok ini. Biasa lagi ngaji baik. Ngaji orang nganti pirang tahun ya. Kitab Muhammad bin Tintek. Akhirnya guru nulis nggak nulis leren. Kau iso dilereni, anak dilereni tak lereni. Ayo kapan guys setoran ya? Lo nak iya, kapan dimulai tahun baru 2000 berapa? 19. Pertama sobo. Ayo ngaco. Apa? Tawaduk Gus asline iso tapi bebo ora iso. Sing ngandel nak tawaduk sapa? Ya dadi iku eling-elingan. Terus dari Sufyan bin Uyainah iku. Mulane iblis ora tau mati. Mergo mbek Allah dianggap mati. Dadi kena apa iblis ora dicabut nyawane. Cara Allah ketika iblis wis durakani perintah wis dianggap mati. Fa innal asi iku mayit. Wong ra roh pangeran wis dianggap mati. Iku mulane pangeran dawuh wong sing ora roh pangeran iku innama yasjibul ladzina yasmaun. Gampangane sing iso paham ayat-ayatku ya sing duwe pendengaran. Mereka iku ora duwe pendengaran. Artinya mereka iku ora urip. Jadi melane berat. Melane ora entuk hidayah to dianggap ora urip. Melane iblis ora perlu mati wis dianggap ora urip pangeran. Iki cara pikirane sinten Sufyan bin sinten. Oh ya, alasane yo masuk akal. Ya mau napa? Innama yastajibul ladzina yasma'un wal mauta yab'atsuhum Allah. Dadi wis wong ngono wis dianggap mati. Mulane nek kepengin urip kudu roh tauhid. Lha iku lagi urip. Nah, mulane nek sing ora urip dianggap wis mati mergo ora roh tauhid. Nek sing roh tauhid lagi dianggap wa yahya man hayya ambayina. Eling-eling ya. Mulane kula suwun mbok jenengan mbok pira kadare niku ngerti tenan nek Allah iku pangeranem. Nggih tetep ngerti fa'lam annahu la ilaha illallah. Terus cara Abdul Hasan Asy-Syadzili, wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Sause kalimat tauhid bener iku lagi sah istighfar. Saiki sampean tak bedheki wong kafir istighfar sah ta ora? Ora sah. Mergo urung ana tauhid. Dadi sae istighfar iku ba'da kalimatit tauhid. Mulane ana wong kafir 80 tahun. Terus saiki maca kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Langsung kabeh dosane di sepuro. Mergo syaraté di sepuro iku ba'dat tauhid. Mulane Allah ngendikan qulil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Mergo syaraté istighfar iku sause tauhid. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambika ai bihadil kalimah. Lan cara Abdul Hasan Asy-Syadzili kowe istighfar dengan dasar kalimat ini. Mergo sing iso ngesano istighfar kalimatut tauhid. Lan cara madzhab Syadzili sedurunge istighfar maca kalimat tauhid. Nah cara Imam Sanusi malah kon maca ping 100 minimal. Tapi nak cara toreko Indonesia walian istighfar sik lagi napa? Tahlil sik. Urutane sik di. Gue sing gawe ajaran tam malah tuh. Piye nek urutan Indonesia. Mari ra tahu apa yes istighfar. Ping piro? Piro istighfar terus?
Wis ngono ya apik. Wong sing mlaku ngono. Ya tapi kan wis tauhid ya. Indonesia kan wis ahli tauhid. Wis ra apa-apa, tak sahno wis gak masalah. Jadi mau kula cerita ya, jadi Abdul Hasan Asadili niku di antara khasih tarekah niku. Sampeyan kalau kitab yang beredar di Indonesia gini, Jami Usulil Auliya sing biasa diwaca Habib Lutfi nah teng acara-acara. Tapi kalau gak ada kitab Sadili niku kathah. Riyen bapak kula nu sangat-sangat Sadili, tapi Sadili ini ora koyo terus wiridan biasa mawon, kados kula ngeten biasa. Namun dia sangat Sadili tapi dia biasa. Karena tadi Sadili beliau-beliau itu ilman. Sanad kita kan Sadili yang apa? Ilman. Itu Sadili madzhabnya gitu. Jadi kalau mau istighfar, itu kalimat tauhidnya ditotosi. Mergo sae istighfar itu ba'da tauhid. Buktine kullil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Wong kafir omongi sekali mereka bertauhid, maka sing wis kliwat-kliwat di sepuro. Lah saiki wong kafir wae di sepuro mergo kalimat tauhid, apalagi kita. Mergo wastaghfir li dzambika sause fa'lam annahu la ilaha illallah lagi wastaghfir. Iki cara pikirane sinten Abu Hasan apa? Asy'ari. Tapi ya kathah juga sing kaya Indonesia, kira usah cilik ati. Dan iku madzhab Sanusi. Madzhab Sanusi itu cara pikirane beliau itu la ilaha illallah kalimat sakral. Sing ngomong kudu sakral. Lah mulane di mukadimai istighfar. Iku madzhab asline ya ora roh tapi mbok lakoni. Iki tak terang tapi dadi aku ya roh keng lakoni kuwi perkara kur. Nah, sanut. Lah wis saiki Sanusi apa Sadilia? Apa la Sadilia ta wala Sanusia ta? Artinya kan ora kabeh to. Manut to napa? Wong dene buku ya iku primbone ya iku dadi. Wong sangune ya padha. Bener salah ya sangune sakmu. Cara kanca kula ora. Cara kanca kula semaan ra tenan. Ngono ku wis kadung dilem kula samplope padha wae. Kira kacar ya. Talilan sedile modas padha wae wis ngono wis diputusno keluarga sembrono. Nah. Wong keliru tak warai yo ben diridani pangeran. Kowe nak mimpin tahlil iku pokoke ngajak umat ben cek kenal pangerane. Paham ya ngajak umat ben cek kenal pangeran. Piye-piye khase para nabi ku ngenalno umat ambek pangeran. Mulane kabeh awale wajib ma'rifatullah, ngenalno pangeran. Nah wong awam ra mbok kenal pangeran ya ora roh tenan. Saiki wong awam penggaweane ku delok saiki delok internet delok WA. Cara ora mbok cak tahlilan wis malah ora. Soal ana sing ngukumi bid'ah ya keben pancen penting eling sunah Rasul. Dadi kowe tahlilan eling Allah sing kono eling sunah Rasul padha apik cara kowe ora masalah. Serang-serangan aku wis ben ketemu pangeran kok cocokan sing bus warga ndi. Ternyata padha bus wargane berarti lu teman. Ya sing ngono kok repot. Oh wis karo ayate suma ilahi marji'ukum fayunabbi'ukum. Lha opo kowe mikir teman-teman sampean ketemu pangeran wong isih ana balikne pangeran. Cara kula dikritik wong santai wae. Lho kula nate dikritik tiyang, wong rada khusyuk. Ya maksude kula ngakoni Gusti jenengan niku ngalim, tapi kula jenengan ngaji kok guyon, kula mboten wani nak ngaji guyon. Ya sing ngene ae. Aku ora wani ra guyon. Mergo uripku bek mbek syukur mbek Allah, mulane aku guyon. Kira wani guyon mergo ora tau syukur. Lah yo nak ketemu pangeran wani, kowe mbek aku menang ti. Wah ora wani ku sampe tantang ngono. Terus kedua ngene, iki cerita tapi aja lebok nanti. Tapi iki ceritanya. Dewe Mbah Mun nak ngaji kok guyon. Jare Mbah Mun ngene, Dewe Mbah Mun. Kira kena apa kiye ngalim nak mulang kok iso guyon. Ayo sapa sing ora bali maksum. Sepakat kan nak mulang nggih guyon, Mbah Mun nggih guyon. Mergo wong alim iso maca kitab lanya, dadi kok berguyon. Nah wong ra pati ngalim roh kitab wis ngredeg. Ora raine wis kita kipe piye didelok wong akeh semriyam. Wis ra kok berguyon wis. Ayo wong ra pati ngalim maca kitab kok berguyon lho di depan umum. Mriyang sik apa guyon sik? Wong ngalim-ngalim kan iso ngendhalekno suasana, mulane rileks apa? Kayak kiai lho sing biasa pidato kan iso guyon. MC ra iso wis dredeg ro wong. Tapi sebenarnya kita guyon bukan karena anggo, enggak karena ngiling-ngilingan nek kita ning dunya iku wis puas. Peparingnya Allah sing kita lakoni iku wis puas banget. Ditakdir sujud, ditakdir salat, ditakdir maca Quran. Kita puas sekali. Mulane guyone para wong para pangeran iku malah dadi paregene Allah Subhanahu wa ta'ala. Ora guyon arogan, ora guyon bakas wedoan, ora guyon bakas dunya. Lane wonten ihya wonten kitabir ngaten teng dan beliau meyakini itu hadis. Inna min khiyari ummati qauman yathakuna jahran min saati
rahmatillah. Sebagian umatku sing pilihan-pilihan iku nak guyu banter-banter. Mergo saking yakin jembare rahmate Allah. Wa ya beku nasiron min khaufi azabi. Nak nangis ku dhewean, mergo wedi pengiran. Saiki ora kadang wong nak nangis depan umum penampilan kan dhewe dalane omahku ya. Mustofa kok mbok undang nangis dhewe ben sawangane dongane mandi. Bareng tok omah. Ya aku. Ora oleh sing bener iku apa yadhaku najaron min saati rahmatillah wa yabkuna sirron min khaufi adabi. Oh dadi eling-eling ya. Dadi kula suwun sanget pokoke kita jenengan sedanten cita-cita ning donya niku natapno tauhid yusab itu wa alladziina amanu bil qauli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Dadi tauhid itu mbok tetepno ning bumi. Kita duwe anak ya kita ajarno ning anak. Niru Nabi Ibrahim wa ja'alaha kalimatam bahagia. Terus kowe kudu ketok bahagia. Sakwise iman kuwi kudu bahagia. Aja sampai kowe kalah bahagia mbek Donald Trump mbek wong-wong Eropa. Mergo kita duwe kalimat sing tukti ukulaha kullahilim bi'izni rabbiyah. Saurip-uripe kita diridani Allah. Mergo gawa kalimat tauhid. Kayak apa kalau kita ditakdir kafir? Kayak apa menderitanya kita kalau ditakdir kafir? Mulane dawuh Nabi salasun mangkun nafi wajata halawatal iman. Sing tok manis iman iku apa? Orang yang mencintai Islam dan sangat senang dengan Islam dan benci kekafiran, sebenci andekan dia dijatuhkan di api neraka. Alhamdulillah kok iman gua ora iman nak jadi penduduk neraka. Saiki ora wong Islam delok Eropa seneng. Indonesia harusnya kayak Eropa, makmur. Nah, cara kula sebagai wong saleh, sebagai umume wong nak makmur terus piye? Makmur tenan ya sing ngeruh tauhid ku jenenge makmur. Tauhid lho ya maksudnya tauhid sing wis menyatu di hati. Kowe aja takok, kalau ditulis di topi kok apa mewakili tauhid. Kowe ora takok iku adu-adu blok goblok ngawur ae. Sensitif wae sembrono takok ngono kowe. Nanti wong takok kadang provokator. Apa boleh mengekspresikan tauhid sampai ke tubuh kita, ke topi kita, ke kaos kita? Wih, kok provokator takok ngono. Iku latas aluan Asia, iku mlebune paham ora. Wis ngono, awas gak ana sing takok ngono. Oh. Tak penjara. Bakas kalimat tauhid kok takokane terus kok didi. Sing jelas Quran iku fa'lam annahu la ilaha. Penting kowe ngerti ilmu yaqin dan ilmu musyahadah annahu la ilaha illallah. Ning ngono yo ora ana keterangan carane masang ning ndi, carane dakon ning ndi ora ana jelas. Mbok pasang yo apik siar, mbok pasang yo apik. Aja terus kowe gedeng masang yo keliru. Piye-piye donya butuh siar. Tapi aja masang terus kaya-kaya ora wis ngono iku cukup. Iki fatwa nang ngomong wis pokoke ngono lah. Kok jero-jerokno. Oh, takok provokator ora oleh takok ngono. Yo aja kemana kene takok ngono. Ya pokoke apa? Kalimat tauhid itu fa'lam apa? Fa'lam. Dadi tahu betul maknane tauhid. Ya mau minimal misalnya tak wari kados ngaji kula di dalu. Alam iki kadung wujud. Paham nggih? Kan enggak mungkin sesuatu wujud diciptakan oleh sesuatu yang tidak wujud. Pasti pencipta alam itu wujud sing prima, wujud sing kelas top. Lan disebut wajibil wujud. Lah Allah iku zat sing wajibil wujud. Jadi maknane la ilaha kira-kira ora ana sing wujud hakiki kecuali namung wujude Allah Subhanahu wa taala. Ya wis ngono kuwi lumayan. Lah Allah iku sapa mesti angen Allah iku sapa? Allah iku zat sing wajibil wujud. Bariku terus wastaghfir li dzambika walil mukminin. Kan nunjukno nek Islam ora egois. Kowe sakwise istighfar yo mikir wong liya. Sing jaga tauhid ning Papua iku ora kowe. Wong-wong Islam sing melarat terus kerja ning Papua, akhire gawe masjid ning Papua. Ning Bali iku sing jaga Islam ra kowe. Wong Madura dagang sate ning kono bareng sugih gawe masjid. Artinya kita yo ora iso jaga Islam dhewean, NU yo ora iso, Muhammadiyah yo ora iso, HTI yo ora iso. Sing jaga Islam wong akeh. Mulane nak istighfar oleh ego. Mulane assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Kula nu di santrine bapak wonten sing dadi hakim teng Bali. Tiap tahun sowan kula nak crito ya Allah. Gajine iku dienggo dakwah ning Bali. Kula di santri sorogan muin mbek kula bocah Bali. Iso maca muin lanya. Bapak iku bayi bakul sate tak dudono silsilah. Ora mubalek bakul sate. Yo niate mergawe bae. Singkat cerita, lalah sukses terus biasalah wong Madura terus anak punakane dijaki ning kono. Bareng dijaki ning kono akeh, akhire gawe masjid. Bareng gawe masjid di kebutuhan duwe wong alim, akhire anake dipondokno ning Sidogiri. Iso maca kitab terus pindah teng sarang terus ngaji sorogan mbek kula.
Iku sing jogot, sing ndadekno wong sujud ning Bali ya wong ngene iki. Sing ndadekno sujud ning Jerman, mahasiswa Indonesia senajan to kadang pacaran, kuliah ning Jerman, bawaan tauhid tetep sujud. Berhubung kancane akeh nggih komunitas muslim ning Manchester yo ngono ning Amerika. Kudu mbok dongakno kabeh. Iku sing gawa tauhid ning bumi-bumine Allah Subhanahu wa taala. Mulane ra oleh istighfar kok dhewean ora oleh wastaghfir lidzambika walil mu'minina wal mu'minat. Nah ning gone salat assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Ora oleh egoisme assalamu alaina titik. Wong liya ora penting. Oh, Jepang iku cak ora ngerti akhlak. Ya, jadi assalamu alaikum wa ala ibadillahi sholihin. Siapa saja yang memberi kontribusi pada agama ini, kita anggap wong saleh. Paham? Jadi ojo egois. Dilatih Islam ojo egois. Sange egois sampai kelompok liya. Angger gak wani masang lele wah ra tauhid. Sing sitok tauhid ku ning ati ora ning tulisan. Tauhid kok digo debat. Nah, aku yo melok-melok ngene iku, jegem. Oh, bocah. Cara aku DH ora aku murid, tapi aku ora tau ngancam-ngancam ben. Di aku wis dadi ngene iki ben kono. Engko pangeran sing mutus. Wong gunane di pangeran ahkamul hakimin kowe ora usah mikir di sing bener, bocah kok. Kowe kan wis yakin pangeran ahkamul lha opo mbok putusno ning donya. Seneng masang ya ben masang, seneng ra masang paling pada akhirnya keputusane ning Allah apa ning MUI. Ayo aku takok. Sebenarnya cocokan nak wis. Paham, mesti rasa fanatik teman-teman. Soben wong sing ngono iku gandeng jejer kowe. Jajan ibu swarga sapa? Jumlah timbun rokok lho. Operator dinyek. Jumlah. Bareng kono kan jek mek pangeran gak trimo. Dilepokno bisa. Wong Islam dinyek-nyek ana rokok kabeh. Bareng rokok lagi damai. Piye? Terus eling jajaku. Aku tau dijajah ke Pak Mojoyahan aja. Tapi aja kon mimpin aku. Mas aku ra ning kono rencana aku ra ning kono. Jadi ngono ku lha opo? Kowe wis yakin Allah ahkamul hakimin dan ke Allah sering dawuh sok ben balik kabeh ning aku terus aku sing mutusno. Jadi memaksakan putus sekarang ku keangkuhan, nggih mboten? Memaksakan putus sekarang itu sitok Islam kultural, sitok Islam khilafah, sitok Islam apa meneh? Formal ya. Terus apa meneh? Apa, Mas? Mustafa lho aku wis gayane khusus ae provokator dene. Cara rata didik dadi khawarit. Bawa ora melok-melok Mustafa. Soale kabeh ku istihad wis ben ngono. Sementing dheweling pangeran lan yakin keputusan tertinggi ning Allah Subhanahu wa taala. Sementing kita sebagai ahlul ilm target iku fa'lam, napa? Nak oleh roh Allah iku wis tahqiq mau gene carane alam iki kadung wujud. Paling banter kowe roh nak jenenge wujud mesti disebabno sesuatu sing wujud. Tentu penyebab ini kelasnya jauh di atasnya. Mulane berstatus wajibil wujud. Nak kowe wis roh ngono iku sahadam iku disetingkatno malaikat. Iku sing disebut syahida wa annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaimam bil qist. Jadi wong kok syahadae wis bener iku nomor 3 urutane gak keren sih. Siji syahadae Allah, nomor 2 syahadae para malaikat, nomor 3 syahadae ulul ilm. Oh, paham nggih? Dadi ngono sing mlebu syahadah ketika ulul ilmi, wong sing di ilmu. Dadi ora ana ning Quran sing di gendera ta sing di topi ya ora ana, sing duwe Nusantara ya ora ana. Iki dadi adil sing duwe pokoke ning Quran redaksine ku ulul ilm. Jadi tauhid itu nganti tauhid sing berstatus ulul ilm. Tapi kita aja nyalano gendera, piye-piye butuh siar, dunya iku butuh siar. Tapi sing ra nyiarno ya keben dunya iku butuh ikhlas. Jadi nek ikhlas kan ciri khas ora diketokno, paham? Ya keben nek menawa tenan ikhlas. Sing go gendera ya nek menawa tenan lah kowe iki kan ra jelas, gendera ya ora, ikhlas ya ora, terus dadi apa? Ora jelas iki kita ora apa-apa. Rahmat Allah tetep cukup nganggo rahmatiku. Wis keliru lah cukup wis ora usah kuwatir. Paham ya? Kados ngaji kula didalus pokoke Allahumma illam akun ahlan an ablu wa rahmataka fa rahmatuka ahlun an tablughani. Ya eling-eling ayat apa? Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa sing syahidallahu annahu la ilaha illa huwa malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil. Dadi keren tenan syahadatu ulil ilmi. Mosok syahadate di nomor 3 siji Allah karuan gak tersentuh. Nomor 2 malaikat karuan makhluk yang pinggire pengen.
Malah keren kita be malaikat, masyhur. Kanjeng Nabi nate dawuh, sok ben umatku sing zaman akhir tok. Bahkan aku rindu, wasauqa saya rindu sama umatku zaman akhir. Kowe iku top tenan jare Kanjeng Nabi. Jare sahabat, bukankah itu malaikat? Malaikat iman karuan ndekne pinggire pangeran, bangkune ra iman. Nak ngono para nabi, karuan nabi iman untuk wahyu, roh Jibril. Nak ngono sahabat kula, bangkune kira iman tak didik aku. Terus lha niku sinten? Umatku ning zaman akhir. Wong ora roh aku kok iman be aku. Ora roh swarga ya njaluk swarga. Ora roh neraka ya wedi neraka. Dadi mau modal mantep pun. Dari tadi iku malah keren mergo modal. Wong ora roh apa kok amen iman ya. Mulane kira roh sing bangga, paham ya mergo ora roh kok iman. Jadi masyhur ono malaikat saya khina fil ardi takoki pangeran. Kowe roh ning donya, ya apa? Do ngaji Gusti. Paham nggih mboten? Njaluk apa? Swarga. Nggih. Lah roh swarga. Dhewe mboten roh tapi njaluk swarga. Terus pangeran takok. Umpama roh tenan, tambah tenanan Gusti. Ora roh tenanan. Nah kita yang mlebu sing jenis iku alhamdulillah. Lah kita mlebu jenis iku. Lah ngaji go apa? Go kitab Gusti ngalor kidul. Lah paham mboten wae hebat. Ora paham e go apa meneh? Paham. Sok jos lagi, sok jos iki. Serasa dijiro-jiro napa kaya apa? Jos. Waman uti sampane wong tak alama iku belajar sopeman ala robiata ing basa Arab roko mongko dadi alus apa topuhu ta iman. Mergo tadi iso proporsional. Waman uti sampane wong lam yasunu ra iso jaga sapa man nafsu ing awak dhewe iman. Orang yang enggak bisa jaga harga diri, murah, terus gampang maksiat. Iku lam yanfa mongko ra manfaat iman apa ilmu iman makolar.